Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatul hadiyatu wasalasun. Ote makalah kang nomor 1 lan 30. Nggih 31 an Hatim Al-Asam. Saking Imam Hatim Al-Asam rahimahullahu taala annahu qala. Arba'atu asya'a la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Arba'atu asya'a te papat pira-pira perkara iku la ya'rifu iku ora ngerti. Qadroha ing kadare arbaati asya' sapa ila arbaatun kecuali wong papat minal ajnasi sing pira-pira jenise wong. Mergo fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Iku amesne den ngerteni apa sek. Fa inna syai'a mongko sak temene perkara iku innama yu'rafu. Angin mestine iso den kenali apa sek utawa den ngerteni apa sek. Biditihi kelawan wali anisya. Biditihi kelawan wali anisya. Siji asyababu sifat nom. La ya'rifu ora ngerti qadrahu ing kadare sabab. Sapa ila syuhu utawa wong sing tuwa-tuwa. Ahlul harami tikse wong sing wis renta, sing wis pikun, sing wis renta. Wal afiyatu lan sehat. Manane sehat mriki ai difaul makruhi tegese ora anane barang sing digedhingi. Misale roh rasane sikil ora putung, tangan ora putung. La ya'rifu ora ngerti qadroha ing kadare afiyah sapa ila ahlul bala'i kecuali wong sing duwe balak. Qala dawuh sapa Al-Ghazali Imam Ghazali bada hadil jumlati ing dadi gendine iki jumlah oleh dawuh wala ya'rifu. Lan ora ngerti qadrul hina ing kadar kecukupan sapa ila ahlul faqri kecuali wong sing duweni fakir. Misalnya wong di beras 2 kilo itu biasa wae. Nek ora rasane ora duwe terus utang tangga lagi kapok napa. Wae kowe di tangan sikil lem ini kan sikil elek biasa wae nek wis diamputasi lagi kroso. Dibeli sikil elek ya penting. Penting. Malah dibodhekno barang Surabaya dilang kena aku mlaku ya penting. Malah di salon barang aneh-aneh sikil elek kok to. Di salon penting kena aku mlaku. Kowe nek pengen roh rasane ya mau diketok sik kok lagi roh rasane pentinge napa. Sikil-sikil sing elek iki. Wasihatu lan sehat la ya'rifu ora ngerti qadra ing kadare sehat sapa ilal mardha kecuali sing lara jamu maridin jame wong lara ya ilas ahli saqam kecuali wong sing duweni sifat lara. Wal hayatu te urip iku la ya'rifu ora ngerti qadra ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali pira-pira wong sing mati. Niki sing penting kula terangno niki nggih masalah kula niku wis tak niati teng donya nerangno tauhid. Niku kalimat niku sampean baleni malih fa inna syai'a innama yu'rafu napa bididdihi napa fa inna syai'a innama yu'rafu bididdihi. Terus cara ulama-ulama hakikat Allah gawe ireng iku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng iku ben sing putih ketara putih. Dadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng tapi ben mlebu kaidah wa bididdihi tatabayyanul asya'. Garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten, kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, masuk ulama modern sing kabudute dibom nih, kula riyen teng sarang mucal niku. Kitab Kubrul Yakiniyat. Ini cerita tahadus ini mas, saya pernah ngajar 6 tahun kalau nggak 5 tahun fan Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Ghazaliyah. Itu karangannya Said Ramdan Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati itu dibom di Syria. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan dia lazim, hanya lazim ya nggak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu-ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang sing aku yakin diridani pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba'ah dulu tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahroh yang di Mesir baru tren-trennya misalnya. Di Indonesia misalnya lewat Mbah Zubair, Mbah Sahal. Karena piye-piye kita juga punya utang sama ulama modern. Ya aja koyo santri-santri khusyuk ngerti kayak kita modern moh, jenengane kitab kuno. Bareng ditakoki, zakat emas ku piro? Isruna miskolan. Lha ya iku piro? Isruna miskolan. Mergo dekne mau maca kitab modern. Jadi ra roh konversi isruna napa? Miskolan. Niku jenenge geblek napa? Bareng takoki, iso jamak salat piro? Sittata asyara farsakhon. Lah ya iku piro? Sittata asyara farsakhon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu per sama dengan misalnya sekian dinar. Saat dinar itu 4,25 gram. Kalau 4,52 gram, ya kira-kira isrona miskolan sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84. Kowe seneng zakat larang ta murah? Iki tak tes. Kowe seneng nisab zakat larang apa murah? Larang, medhit berarti. Medhit. Mergo efeke iku kowe nak darani wajib iku 69 gram, berarti kowe 64 ra wajib zakat. Konangan asline. Dadi wong milih nisab larang iku mesti medhit. Ora kok mungkin medhit. Mesti medhit. Alasane ikhtiyat, tapi tetep dadine iku medhit. Kula rong tau debat mbek wong kalah kecuali pisan debat mbek wong medhit. Wong mesti kalah kula. Mergo apa ya? Teke wong medhit luwih cerdas no. Mergo tukang perhitungan no. Wong lomo kan biasa dibulatno no. Repot wong medhit. Mari cepet kiamat. Sampeyan saiki tak bedheki. Niki penting kula terangno ya. Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya termasuk saya sering cerita di sini, saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al-Husunul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sana. Kelas pinter ini? Kelas kali? Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya orang aliyah kurikulum. Wah padakno. Ngeten misalnya rungokno tenan. Di antaranya komentarnya Said Rabdan Al-Buti dalam Kubrul Yakiniyat itu. Beliau cerita begini. Ayo do goblok bareng atau pinter bareng. Ini saya kalimatnya persis seperti ini. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz ya. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya 1. Kowe rasa kuwatir ngapalone angel wong iku karek malih agar bar wajib ya. Dadi ra perlu ngapalo kabeh. Pokoke pitu iku ya sing pitu kan wolak-walik. Ya pitu kan diulang-ulang. Wujud terus enggak ya wujud sitok ya kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi. Gak itu bocah Mustafa pakaian gak ngitungnya piye wujud sifat nafsiyah terus idam bakok mukhalafatul hawadisi ya muruhi nafsihi wahdaniyat sifat salbiyah ya. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh irodah sama basor kalam. Terus mulai natijah sifat apa maknawiyah berarti ya kan terus kudroh pokoknya karek bentuk master napa karek bentuk napa master kalian isim fa'il. Ndak irungokno tenan. Kok nek tau hitung papat kok ora mlebu swarga kok dibiji malaikat iki. Taman saiki tak bedheki. Jare Said Ramdan Al-Buti, sebetulnya manusia itu ndak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa wong ora tau roh pangeran. Tapi barokah wali aneh iku luwih mukhal. Iki kula balen maneh. Wali aneh iku luwih mukhal. Akhirnya kita iku ngerti pangeran. Dulu saya itu rapati cocok mbek Said Ramdan Al-Buti. Karena kula iku wis termasuk wong parek pangeran, dadi roh ilmu aneh-aneh ora cocok. Mergo aku ora usah iku ya roh pangeran. Jadi tak anggap saiki kok piye saya naik dhewe. Karena saya guru ya tak teliti itu tak angen-angen kok ono bener ya. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang orang tafsir modern, Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sepoke Syekh Nawawi sing uripe ning ndi? Banten sing Mekah. Orang kayak ngaitno putune saiki wakil apa ora usah ngono, mari kampanye. Ora usah ngono, pokoke ngono mbotenan ora aku ya ora roh putune. Aku ya ora roh sanate piye, silsilah piye, seneng kok kampanye. Pokoke Syekh Nawawi ngono. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama Syekh Nawawi karena saya Lukman ini cucunya orang yang dulu Garwa bojo terakhir saya sinten? Nawawi. Jadi saya Nawawi itu bojo terakhir itu dikekno murite. Paham ini? Apa? Mergo nom. Terus muridnya paling alim itu termasuk buyut-buyut kula nggih buyute Mbah Lukman. Lan kula tahu banyak tentang sejarah Syekh Nawawi. Kok buyut-buyut kula marisi bojone, napa? Ya sak ilmune. Jadi ya marisi ilmune ya marisi bojone. Ora ada. Oh. Gak tau dididik akhlak. Tapi bojo paling nom kan bojone ku akeh. Lama dhisik bojone akeh. Minimal ku 4. Tapi nek sing dirabi iso 5 iso 10. Tapi perangkatan niku 4. Lha wong Madura patut rabi tak takut. Rabi ping 20. Waduh. Tapi ra oleh 20 langsung kene apa? Papat asal payu ana sing gelem terus. Ya agak-agak ra payu alhamdulillah. Pun kurang ana tenan. Saya Nawawi itu kan kalau nanti sinau tafsir Munir dan saya punya rencana membaca tafsir Munir entah kapan. Tapi saya pernah sinau khatam, saya takriri. Itu beliau ngendikan gini, fa inna ma'rifata sifatillah iku la tu'rafu illa bisulub. Saya masih ingat, beliau mengendikan tidak asalib tapi sulub. Sulub itu jama'i salbun. Karena kita memastikan sifat-sifat Allah itu akal kita, muntaha aklina, puncak akal kita itu hanya mengetahui lewat sulub, lewat sifat salbiyah. Misalnya begini, terus saya cek lagi di kitab Ihya, karena ini urusan disiplin ilmu, jadi harus ada padanan. Saya membenarkan Said Ramdan Al-Buti setelah melihat sekian padanan di Ihya, di Tafsir Munir, di beberapa kitab. Ini rungokno tenan. Misalnya saya bilang, rungokno Mas, kowe biasanya nek ilmu logika iku sak karepmu dhewe. Misalnya tisu ini tak potong terus pecah. Sebabnya terpotong ini karena tak potong apa karena tisu ini lemah? Gak, kowe latihan cerdas, aja latihan lugu, yo. Dene ora tau mikir, pokoke dene urip tawakal ngenteni mati, ngono tok dene pura-pura wali, gayane gaya wali dene, mau mikir ku gaya wali. Mau mikir gaya napa? Ya nak wali tenan ora apa-apa, nak pancen males mikir terus piye. Nah kula ya para pangeran tapi gelem mikir. Ya kalau kaca tak pecah terus kemudian pecah, itu sebab pecahnya karena apa? Karena saya pecah apa karena kaca itu lemah? Lemah lah nak gak dipecah kan ya ora pecah. Ayo. Dipecahlah nak ora lemah ya ora terpecahkan. Sebabnya apa? Kok sebabnya pecah-pecah itu akibat. Takbir. Kancane Mustafa. Ngerti ya mikir wae kancane Mustafa. Wis wae modele wis eling pangeran ngenteni mati wis. Wis. Ya apik ngono kanggo calon wali apik. Syarate wali ora mikir. Lan jare Mbah Mun, kowe aja geman hak pengen dadi wali. Wali kok jalur bodoh iso, pokoke agak mikir lugu iku iso wali. Tapi nek ulama kudu pinter. Dadi wali ku iso liwat jalur bodoh iso. Tapi ya dadi wali amatir, wali-wali sing iso dibredel, maksudnya sing iso dianulir, gampang anular. Tuane ra setuju iso di PHK kan sing wali-wali. Nek wali kok jalur ilmu iso dadi kutub. Nah, pertanyaannya adalah sing penting iku jare Said Ramdan Al-Buti, sing penting kowe iku muni ana sebabe. Lho ngono ya, sing penting kowe iku muni ana sebabe. Nah, karena sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Dikatakan sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Makanya kita menamai Allah itu aslul maujudat atau musabbibul asbab atau wajibil wujud. Mergo nek kowe darani alam raya iki, misalnya alam raya ini diciptakan oleh siapa? Oh, gak ada yang menciptakan, tahu-tahu ada. Lama-lama kan kita berpendapat sebelum ada alam ini ada ketiadaan. Kemudian ketiadaan ini menjadi sebab keadaan. Kan lucu, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Akal kita lebih menolak. Meskipun ketika akal gini, alam raya diciptakan oleh zat yang sebelum alam, yaitu Allah. Tapi iso wae sedurunge Allah ono zat meneh. Ya ora sida Allah sing iku wae. Tapi ono pertanyaan, jangan-jangan sebelum Allah ada zat lagi. Ya sik ora sida Allah sing sedurunge iku. Nah, sebetulnya kita ya ora paham. Terus akhirnya piye ya ora paham. Cuma penasaran gini bisa dihentikan. Luweh muhal nak ono kesimpulan sesuatu yang tidak ada menyebabkan sesuatu yang ada. Iku jenenge Allah lebih dikenali bisulub apa? Bisyurub dengan sifat salbiyah. Luwih gampang kowe darani alam disebabno oleh sesuatu sing wujud. Yang karena ini nanti kita istilahkan untuk Allah disebut wajibil wujud daripada kowe darani alam disebabkan oleh ketiadaan. Iku jenenge bisyurub. Makanya kita menemukan Allah nek cara ilmu tauhid disebut harame utawa muhalid daur mek tasalsul. So, wis ora usah mikir daur tasalsul malah bulet meneh. Paham ya? Dadi det itu penting. Mulane kula niku nganti sakniki niku pikiran kula nggih kaget det. Misale kula sakniki urip, rungokno ben. Aku saiki urip, iso bernafas, iso ngamuruhin, iso ngenyek, iso macam-macam. Mau ngenyek rugen barokah ngurangi dosane nambahi derajate. Jajane ngurangi ganjaranku kena ngenyek kuwi. Tapi kan stokku ganjaranku akeh ra apa-apa lah. Dadi tak kena. Jane ora ngritik wong dosa. Ngurangi ganjaran. Tapi kan cek cukup lah. Nah itu menurut saya cukup. Karena misalnya ganjaran mulang itu kan 100 ya. Ganjaran ngenyek loro. Apa dosane ngenyek loro cek 90. Cek susuk. Jadi agak aku kok ana totalane lah. Kok ana. Karena aku mulang rukin ganjaran 100, ngenyek Mustafa paling siji lah, gak nganti loro. Berarti cek bro 90. Songo. Tapi nek ngenyek Mustafa langsung dosa tok, kan kowe ora mulang dekne. Jadi kok jadi roh aku ora oleh gitu. Ayo rungokno ya. Iki penting ya, nggo nglatih tauhid. Ya napa nggih nglatih napa tauhid. Setan iku kepingine wong iku gak berpikir. Sehingga terjadilah teori tabi'iyah. Tabi'iyah itu alam ini wujud dengan dirinya sendiri. Kata dengan sendirinya sendiri itu diulang-ulang. Terus ditambahi rofahiyah, eling-eling rofahiyah itu urip mapan. Butuh kelon-kelon, butuh mangan-mangan, butuh turu-turu, butuh dugem-dugem. Karena orang ini sudah mendewakan hawa nafsu, sehingga kenyamanannya ya kelon, seks, turu, jagongan, semuanya seperti itu. Nah, ini yang dikritik orang tasawuf. Sebab itu awal kekafiran adalah rofahiyah, hidup poya-poya. Karena dengan poya-poya ini orang tidak pernah berpikir serius, akhirnya tidak menemukan Tuhan. Sampai akhirnya ono paham komunis, ateisme, nihilisme. Saya itu pernah loh ketemu orang ateisme. Tanya saya gini, Pak Bah, saya ini cara berpikir ateis. Saya mau iman kalau Anda bisa membuktikan Tuhan itu siapa. Lalu buktinya apa kalau ada Tuhan? Terus saya bilang gini, betul Anda ingin iman? Ya, katanya. Terus saya pakai teori mantek, karena saya dulu pernah belajar mantek. Kelirunya orang Islam, ini rumah tenan, memang ini serius ya ngaji. Ya. Memang syaratnya ngaji harus mengenalkan sama Allah. Inti ngaji adalah mengenalkan orang kepada apa? Allah, ma'rifatullah. Caranya adalah bin nadhari sahih, dengan pikiran sing sehat. Kamu betul ingin iman? Iya, Bapak. Terus tak tanya. Kalau ada rumah terbakar, kamu suka enggak ada orang yang bilang sebabnya kena konsleting listrik atau ada apa meledak? Atau Anda suka bilang enggak ada sebabnya sama sekali? Oh, seneng yang ada sebabnya, misalnya ya tadi kena konsleting listrik atau kompor terbakar dan sebagainya. Lalu kalau alam wujud ini kamu suka ada sebabnya apa tanpa sebab? Ya suka ada sebabnya sebetulnya saya. Lah sebab itu oleh Islam dinamai Tuhan. Sebab ini oleh Islam dinamai. Sebab itu dalam ilmu mantek, sebenarnya ilmu mantek itu nggak kenal Allah, bahkan nggak pernah nyebut nama Allah. Saya ulang lagi ya, di ilmu mantek, ilmu logika yang diajarkan di pondok-pondok itu tidak pernah nyebut Allah. Yang disebut adalah alam ini rubah, alam ini makhluk. Kalau makhluk butuh khalik. Paham ya? Alam ini sudah akibat musabbab. Kalau akibat berarti butuh sebab. Yang sebab ini kita sebut musabbibul asbab. Dan sebab ini harus lebih dulu ketimbang yang disebabi. Sebab itu harus bersifat qadim. Dan kalau wujud ini butuh sebab wujud, maka wujud penyebab disebut wajib apa atau wujud superior atau wujud super. Kita sebut wajibil wujud. Paham ya? Sehingga wujud yang ada ini kita butuh sebab, yaitu harus ada wujud yang superior. Kita nambahi wajibil wujud. Nah, semua itu oleh Islam disebut Allah. Ya, semua itu oleh Islam. Tapi uniknya orang itu langsung iman. Betul ya orang itu. Nah, kiai-kiai tidak menerangkan gitu, Bapak. Sehingga saya nyari-nyari Allah itu siapa. Mulai dulu bilang kalau Allah itu faktor alam, saya iman. Itu kelirunya kita membalik logika. Dia mau iman. Tapi dia nyaman dengan istilah Allah itu apa? Yang dikatakan Tuhan adalah penyebab dari semua ini. Mungkin Einstein bilang itu kausa prima, mungkin orang modern bilang apa saja. Paham sih kalau maksudnya? Jadi akal itu harus menemukan itu pasti gak nyebut Allah. Nah, Islam yang mengatakan itu, coba sampean cek saja. Ketika Allah mengenalkan dirinya, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah itu zat yang menciptakan. Khalaqal insana min 'alaq. Itu enggak pernah nyebut dirinya Allah. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum. Rabbakum itu siapa? Alladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Tuhanmu itu siapa yang menciptakan kamu, yang menciptakan orang sebelum kamu. Sebagian ayat saya kata Allah, nyembahlah saya. Saya itu siapa? Zat yang menciptakan langit. Nah kemudian sifat-sifat ini oleh Islam yang punya sifat itu didamai. Tapi kelirunya kiai-kiai kalau nerangkan langsung Allah, tentu PKI pikirannya Allah itu siapa? Padahal akal hanya punya rumus alam ini butuh penyebab. Penyebab ini kita sebut musabbibul asbab atau kausa prima atau wajibil wujud. Yang Islam secara agama menamai itu Allah. Ojo langsung Allah, nah langsung Allah mesti ditanyakan Allah itu siapa? Paham ya? Nah itu kelirunya kita. Kita juga ikut keliru dalam apa? Merekonstruksi apa? Bangunan apa tahu? Makanya di Quran tuh sering nyebutnya itu apa? Sifatnya dulu. Ini penting saya utarakan. Jadi ini penting sekali ya karena nanti sampean senajan to muridku, kula muridé Mbah Mun, muridé bapak, nganti muridé Nabi, nanti ketemu mungkar nakir. Itu tidak bisa kecuali kamu punya kemapanan logika. Jadi taklid itu tidak bisa. Karena mungkar nakir itu kayak pegawai KPU, jadi nak takok itu tebak-tebakan. Betul. Jadi mungkar nakir itu misalnya Nabi Muhammad, dia tidak nyebut itu Nabi. Ma taqulu fi hadzal rajul. Jadi enggak ma taqulu fi hadzal. Yang diajarkan mudin itu formalitas standar mungkin kompilasi hukum Islam atau apa. Itu sebetulnya enggak tahu saya. Kalau di Bukhari, di Muslim, malaikat mungkar nakir tanya gini, ma taqulu fi hadzal rajul. Bagaimana komentar kamu tentang hadzal rajul? Bukan Nabi ngidang. Lelaki itu siapa? Padahal maksudnya lelaki itu adalah Rasulullah SAW. Tapi supaya pertanyaannya lebih sulit, coba kamu komentar lelaki itu siapa? Terus di situ di Bukhari diterangkan fa'amal munafik, fa'amal murtab. Orang munafik atau murtab, orang yang ragu. Terus dia komentar, kata orang-orang sing dia nabi, makanya saya ikut-ikutan bilang dia. Itu didefinisikan, dikategorikan orang munafik. Kalau cara ngomong, saya dengar-dengar kata orang dia nabi ya, saya ikut-ikutan bilang dia. Wah itu diantem ya Mbak malaikat. Nah, terus kata Imam Bukhari di dalam riwayatnya, fa'amal mu'min awil mungkin, orang mukmin atau mungkin itu yang keyakinannya benar, karena rawinya syak ya biasalah dalam ilmu hadis seperti itu. Fayaqulu huwa Muhammadun ja'ana bil bayyinati wal huda fa'amanna bihi wa saddaqnahu. Kata-kata bil bayyinah. Orang itu adalah Muhammad. Dia nabi yang datang ke kita bil bayyinat dengan bukti yang begitu jelas. Maknanya bayyinat wal huda dan membawa petunjuk. Misalnya begini, ini yang saya alami. Kamu boleh copy paste, boleh ngeblat pikiran saya, tapi saya tidak menjamin mungkar nakir meng-ACC karena syaratnya harus dari pikirannya sendiri. Tapi kita warai kerpean ya, apa? Misalnya begini, ini saya dan saya tanggung jawab sampai ketemu Allah. Aku roh Kanjeng Nabi nak Nabi ku mergo ajaran sholat. Saya loh. Meskipun saya tentu sudah iman dengan barokahnya Quran, hadis, guru-guru kita sudah iman. Tapi aku roh Nabi nak Nabi tenan iku gara-gara sholat. Yaitu Nabi ngendikan as-sholatu imaduddin, sholat itu cagak aku. Coba kalau dia seorang raja, ngapain menjadikan orang dikon sujud ning pangeran, dikon rukuk, dikon happy mbek pangeran. Itu satu, as-sholatu imaduddin. Terus Nabi ku mati-matian. Nah ana sahabat gak sholat jamaah. Ku jare Nabi sekali-kali wong tak kon ngimami santri, aku gak ngimami. Ape moro mae wong-wong sing ora sholat apa? Jamaah tak obonge. Itu dua. Tiga, Nabi itu ketika perang kondisi paling emergen, iku tetep sholat. Bahkan Nabi saking senenge sholat itu nak lunga, kok sholat sunat, iku ainama tawajjad bi rohilatu, kadang madem ngetan, madem ngulon, sing penting iso sholat. Terus Nabi nak muji sholat itu sundul langit, saking mujine sundul langit, wa ju'ilat qurratu aini fi sholat, aku ayem nak wis sholat. Sifat ini sifat raja apa sifat orang yang dekat Allah? Itu pasti nubuah. Gak mungkin orang akal sehat. Misalnya orang ingin jadi presiden, kepinginnya ya suworo, kepingin jadi rojo, kepinginnya monarki anak turunnya jadi. Ini ndak itu semua. Gak mungkin kalau gak nabi kok orang punya berpikir sholat itu, paham? Dong, teman. Jadi gak mungkin ide sholat itu kalau gak keluar dari seorang nabi. Dan itu dibuktikan perang ya sholat, bahkan beliau mewajibkan angger wong ijokno nyawane wajib ora iso ngadeg lungguh, ora iso lungguh, laya-laya, ora iso mengkas-mengkis lah sholat ning atine. Pokoknya yang berbau sholat bahkan nggak ditoleransi, ditinggal sama sekali karena ini hubungan manusia dan Tuhan dan Allah. Saya pikiran kula sederhana, orang mungkin wong di pikiran ngono kok gak nabi ku gak. Apa Einstein punya pikiran gitu? Isaac Newton misalnya, atau tokoh dunia Aristoteles, Plato, meskipun iso udah menemukan benda ini relatif. Ya mesti ya relatif. Misalnya manuk doro, ya rungokno nggih, misalnya manuk apa merpati atau manuk kentilang, iku kan cara wong-wong rak manuk yang tidak sangar, tidak ganas. Sing ganas iku manuk apa bidu atau manuk apa elang. Mergo elang iso mangan derkuku. Iya jare derkuku elang ku ganas. Tapi jare ular tetep derkuku apa? Ora iku sing manuk-manuk lemah iku. Empret yo ganas wong dekne korban. Ya ta ora? Lho lah iya, itu kan sesuatu nama pasti nisbi. Wedhus iku ora ganas dibanding macan. Tapi jare kuman-kuman uler-uler sing urip ning turi yo ganas wedhus perkara dipangan sak. Ya sak ndung-ndung ngene kok. Artinya apa? Insting pinter ngono iku aku ya iso maksudnya iku. Tapi Nabi ku unik, idene iku salat. Terus Pangeran iku butuh seksi. Ben dadi seksine Nabi ku bahkan orientasi salat iku bojo. Mulane jare kula kudu utang jasa Ibnu Hajar Asqalani. Kenapa Nabi bojone akeh? Wong paling cangkem elek iku wong wedok. Lha iku bojone Nabi ku pirang-pirang, kudune kan mangkel. Wong jenenge ana marwah akeh kudune mangkel. Tapi terus ditakoki kenangane mbek Nabi ku ya salat. Dari Aisyah, di bojo ganteng Nabi ku ya repot. Aku wis turu ning ngarepe, terlentang ngono ku ya tetep ditinggal. Bojomu duwe kenangan mbek kowe ngono ta ora? Artine Nabi ku gak main salat, bojone sing dimaru wae ditakoki wong iku kenangane yo salat. Jare Aisyah, aku wis terlentang. Bahkan كنت بين يديه كالجنازة. Nabi pas sholat aku ning ngarepe kok Aisyah wayu berarti yo. Nah kok bojomu kowe ra mbok terusno kan ana sebabe. Nek usah mbok terusno sebabe apa kowe roh. Elek judes, elek melarat sebuah ngono. Iku jare Aisyah, aku terlentang kok jenazah. Nak Nabi ngadeg, aku tak jujurno. Nabi nak sholat suwi. Engko nak aku keturun, engko nak ndekne ape sujud, فغمزني بيدي. Terus aku didudul, terus sikilku tak ingkar. Terus Nabi punya ruang apa? Sujud. Jadi Nabi dulu kalau mau sholat itu ya di balai yang dipakai tidur. Orang kok saiki gaya-gayaan nang nggon salat tapi ora digo salat, paham ya? Nabi ku masyhur salate yo ning nggon kasur sing digo turu, ngono kasure ora pokoke nggon iku apa. Dadi ora gaya-gayaan saiki kan gak wong sugih ono ruang apa? Salat nganti ono sawange ya Allah. Engkek tok tapi ora tau. Nabi wis sederhana. Lagi-lagi kenangannya apa? Salat. Kayak kenangannya istri-istri Nabi sampai do iso nirokno salate Nabi. Ummu Aiman itu tanggane Nabi duwe anak dadi cah dalem rupane Anas. Dolan ning gone Anas, iku bareng dolan bar disugoi, "Ndi cung kowe tak kei hadiah." "Napa ya Rasulullah?" "أي موضع تحب أن أصلي فيه di panggonan sing kowe seneng aku salat niku." "Niki ya Rasulullah," jare Anas kenangane. "Aku duwe kloso sing wis rada elek, tak lapi sithik terus Nabi salat di situ." Jadi kayak apa? Gue iku gak mungkin wong kok duwe ide salat. Iku nak gak nabi gak mungkin maksudnya. Makanya saya direncana nak gue jawab mungkar nakir. Hak sing kau pikiran dhewe bukti nak Muhammad ku nabi kok di antarane. Makanya kowe ngrepek ya oleh ya ora pokok ini. Cuma saya tidak tahu apa mungkar nakir menerima kerpekan mau. Jadi lah untungnya mudin-mudin mau nerangno tes-tesane mau lima mau apa من ربك terus ومن نبيك دينك kan bangun دينك kan tes tesane mudin piro kowe sing mudin piro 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 من ربك terus. Wa man nabiyuka? Dinuka? Praduga usul Joko. Terus kitab, terus ikhwan. Bapak ra takokno bapak. Bapak ditakokno. Ibrahim bapakmu ora kanggo ngono. Cek Karmen cek Karan sampeyan dadi Ibrahim lah sing anak kiai tenang wae. Sampeyan kon zaman abuka kon jawab Ibrahim. Jadi, aman nasab bapakmu ora kanggo kabeh sampeyan Gus kabeh pokoke sampeyan. Sampeyan kan jawab abuka kan Ibrahim. Malaikat itu lugu ora. Wah bodoh ni ora anake. Kowe anake Parmen ngono aneh-aneh. Nah ini penting saya utarakan. Karena apa? Semakin lama itu orang, nah terus ini terus begitu ya. Saya ini kan baca kitab banyak sekali. Itu tadi saya sudah buktikan sholat sudah ada 5 mungkin. Tak teruskan. Ketika Nabi mau kapundhut, ketika mau Nabi kapundhut sudah susah lah, susah. Itu dibuka jendela. Itu Nabi masih di dalam buka jendela. Ketika melihat orang sholat itu langsung sehat. Ternyata ketika beliau sakit, orang semua di masjid tetap sholat. Masyhur kenangannya Aisyah, kenangan Sayyidah Fatimah. Fastana rawajjuh wa surra wajjuh. Nabi bareng nggak sholat berdua sholat, semua nangis pot. Ternyata aku sukses jadi Nabi, wong do sholat. Semua nangis pot. Padahal beliau sakit. Sudah usibarok, sudah pakai belenggu, sudah di kepalanya sudah diasbu, sudah dimaksud, sudah di. Akhirnya apa? Nabi minta, "Cung aku gandeng ben iso sholat." Terus dipapa. Dipapa itu Sayyidina Ali bin Fadl. Fadl itu saudaranya Abdul bin Abbas, Fadl bin Abbas. Terus Nabi yuhada bin rajulaini dipapa Fadl sinten? Ali. Terus kemudian ikut sholat. Ikut jamaah masyhur. Terus akhirnya Abu Bakar mundur, kemudian Nabi ngimami. Lagi-lagi Nabi bunganya itu krono sholat. Jadi semua kenangannya sahabat itu ya sholat. Karena begitu spesialnya sholat. Ini era sahabat ya, orang-orang era saiki. Karena begitu spesialnya sholat, ketika Rasulullah wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Ini dengerin betul ya, Pak. Paling tidak kita pernah punya pikiran kayak orang waras. Jadi kesuwan kayak berpikir orang waras yang ini tak tobat no. Kemudian ketika Nabi wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Apa komentar para sahabat? Siapa khalifahnya Rasulullah? Ya orang yang disuruh Nabi sholat. Kata alasan mereka, jabatan negara itu sepele. Wong sholat sepenting itu saja Abu Bakar sing kon dadi imam. Saya ulang lagi cara berpikir sahabat. Jabatan presiden, jabatan khalifah itu cemen. Wong urusan dunia wae. Wong urusan sepenting sholat wae sing sowan pangeran dikongkon mimpin Abu Bakar. Apa meneh trimo urusan dunia wis ben Abu Bakar. Itu ukurannya kelayakan jadi pemimpin itu juga sholat gitu, Pak. Paham ya? Mulane ana kontestasi imam, paham? Tapi gak tapi iku wis akal-akalan zaman modern wis akal-akalan iki cerita. Mulane tak koiti iku zaman sahabat terus kiasno. Lho tapi sampean pernah dengar toh ketika sahabat milih Abu Bakar alasannya apa? Karena Abu Bakar ditunjuk ngimami sholat. Terus pikiran mereka sholat sepenting itu saja oleh Rasulullah diridakno, dipimpin Abu Bakar. Ya sudah khalifah Abu Bakar. Kayak apa urgensinya sholat sampai semuanya rujukan. Terus Nabi juga ngendikan, sok ben jong kowe nek ning mahsyar iku amaliyane ora pati dihisab. Pertama dihisab iku sholat, terus sholat Allah terus liyane gampang. Lagi-lagi sholat yang dipuji. Tapi sekarang orang Islam modern itu koyo LSM. Jadi pikirannya itu gimana supaya orang kaum marginal itu sing ndi ya ora rom. Supaya ke tengah. Berarti koyo pemain bal, dadi rumus-rumus saya kok pemain bal. Orang yang termarginalkan supaya di tengah. Terus orang-orang miskin itu bisa dibasmi. Oleh basmi piye malaikat Mikail ora kepen ngreseki ngentekno. Jadi wis gak pikir sampai wong melarat ora salat luwih dibela timbang wong mapan salat. Mergo wong mapan salat jenenge borjuis. Nek wong ora salat tapi melarat iku kaum pinggiran. LSM senengane bela kaum pinggiran. Padahal iso wae Allah ngukum wong ora salat rezekine angel. Sing sering salat diparingi barokah uripe rezekine jembar. Tapi sebagian wong-wong LSM ya ora kabeh tapi kakean sing ngene iki, paham ya. Sing salat mapan nggo mobil dianggep borjuis, anti sosial. Sing ra salat terus Allah ngukum melarat tetep dibela-bela mergo napa Marji. Mulane kejogeman melok ngono niku iku wong Islam. Ojo geman, iso wae dekne melarat mergo uripe boros. Dia dhuwit sithik dienggo narkoba, dia dhuwit sithik nggo bokeng wong wedok, terus melarat. Bareng melarat, berhubung melarat tetep mbok bela mati-matian. Terus takoki pangeran itu piye? Tak hukum malah mbok bela gitu piye. Lah saiki akeh ora percaya takok aku, sapa wae wong paling melarat ning donya terus takoki asal usule. Kira-kira mergo Allah sing dolim apa masa lalune? Wong merantau sing ning dalan-dalan rata-rata ya ana mutunge. Melarat ning desa isin, tukaran mbek Pak D Pali terus mutung anti silatur rahim terus minggat. Minggat sing penting ra weruh dulur. Lho padahal ngendikane Kanjeng Nabi, paling cepet dadekno sumpeke rezeki adalah qatur rahim. Wong lungane wae niate ngaduhi dulur. Iku jenenge apa qatur? Terus dihukum mbek pangeran merantau kangelan. Tapi saya tidak nuduh semua orang seperti itu. Tapi aku yakin nggak mungkin seperti ini tanpa sebab. Mbok bela-bela nih. Mergo kowe mau dikok marginal mbek berjuwis, apa? Marginal. Kalau pikiran ini terus, nanti kita kayak zaman PKI kan. Saya itu punya kenalan gus-gus banyak di Kediri, di Madiun, di mana-mana. Itu dulu PKI Madiun, PKI Kediri, PKI mana-mana di daerah sana itu mangkel kiai, jadi kiai dianggap koyok bos berjuwis. Santri yang kerja ngurmat apa kebon, kiai ini tengok-tengok ning omah untuk setoran. Jadi nganggep kiai koyo ketua geng. Mergo kiai ini ning omah tengok-tengok mulang, engko santrine ngurusi kelapane, ngurusi panenane terus disetor. Nah, mangkane antarane kiai ketua geng. Terus sing dekne ku belok kaum apa? Melarat. Mergo melarat iku kangelan. Akhirnya gerakan sama rata sama rasa. Itu korban pertama PKI. Mergo dekne ora ro ibadah. Dadi wong sing diparingi jembar kaya kula ini kan mulang. Terus Rukin salam template, dia kok ketua preman terus setoran ngono ae. Agar-agar. Yo mati yo jenenge wong bingung kabeh diprovokasi ngono iku yo. Mati. Akhirnya pertama yang dilibas PKI yo kiai, perkarane provokasine ngono iku. Yo kayak agak anak kiai, aku anak kiai putune kiai itu terus cerita. Padahal kiai-kiai iku mapan mergo barokah wa mattaqillah Allahu makhraja. Mesti ora ono wong takwa ora diurusi pangeran. Kulo niku yo ora pati pinter pergawe tapi yo kerupak ya pangeran. Umum yang kaji, kalau ya kaji. Umum yang payu rabi, ya rabi. Cara aku butuh wae untuk akeh kan, cuma yo. Pokoknya gampang kabeh cara gelem. Cuma iki kan jaga toleransi. Sampai wong ora payu-payu iku dadi. Saya itu pernah itu ngisi seminar di Madura, di Bata-Bata di sana. Pondok paling besar di Madura namanya, termasuk pondok paling besar itu Bata-Bata sama Gus Yofur. Itu cerita gini, Gus kalau di sini orang alim, wah kalau ingin nikah gampang, dikasihkan, masih dikasih uang sama calon mertua. Kalau Anda ingin, nanti pulang bisa bawa langsung. Ini Madura, negara Islam. Yang pemandunya itu bilang gitu. Waduh. Aku ngaku kesuwen dadi kiai Jawa Tengah. Kesuwen ra tau roh ngono-ngono iku. Dadi kok kaget lho, masa gitu ya. Itu ada pendereknya lagi. Pengiringnya. Tak tanya, apa betul gitu? Oh iya betul. Betul, betul sekali. Wah. Padahal kecerdasan Madura itu yang paling bisa ngalahkan kecerdasan Pak Habibie guyonannya. Karena kalau guyonannya gitu, Pak Habibie itu tanya, coba ukur ketinggian tiang itu, tiang bendera. Oleh orang Madura dinaikin. Ditanya, kenapa tidak kamu copot? Itu kan tiangnya kan copotan. Kenapa tidak kamu copot ukur di bawah? Oh namanya agak ketinggian Pak. Makanya guyonannya, ya itu guyonan. Habibie itu belum pernah debat kalah kecuali ngadu orang. Tapi di sana juga gitu guyonan. Tapi memang orang Madura itu nak guyon. Orang Madura tak tanya, memang guyonannya gue ya. Memang Madura cerdas-cerdas. Jadi wong sing ora iso bayangno iku. Berpikir wis beda memang. Nah, perasaan saya di sana itu kayak di Thailand karena pulaunya terpisah terus bahasanya beda. Jadi kalau orang Madura ngomong sama orang Madura kayak ada di Indonesia juga. Ya. Kayak di Thailand. Dan ini cerita supaya kamu tahu. Jadi berkah betul ya di Indonesia itu lama itu ada Madura, ada Sumatera, ada Banjar. Kalau orang Banjar lebih hebat lagi. Orang Banjar itu di mana-mana pakai bahasa Banjar. Sama seperti orang Madura, di mana-mana orang pakai Madura. Dan orang Banjar, kenapa saya bilang lebih? Ya, karena memang sebuah Banjar, ya, karena Madura itu induknya kan Syekhona Khalil. Ya, tentu yang kita tahu yang modern. Banjar itu punya indukan namanya Syekh Arsyad, siapa? Syekh Arsyad bin Abdis Somad. Syekhona Khalil itu ngaji sama Syekh Nawawi Banten. Padahal Syekh Nawawi Banten masih ngaji sama Syekh Arsyad bin Abdis Somad, teman Banjar. Itu uniknya orang Banjar itu. Meskipun hidup di mana-mana pakai bahasa Banjar. Termasuk kiainya siapa yang di Kholi besar di Banjar itu? Siapa itu? Di mana? Ustadz Zainil itu? Enggak, kampungnya apa? Ijen. Sekumpul ya. Itu ngajinya di Bangil. Kamu kira ngajinya di mana? Ngajinya di Mbah Zaini itu ngajinya di Bangil. Tapi jangan kira sama orang Jawa enggak, sama orang Banjar. Ngajinya di Bangil. Dan kiainya ya orang Bangil, tapi beliau orang Banjar. Mucalnya pakai bahasa Banjar. Sehingga orang Bangil nggak bisa ngaji sama kiai itu karena ini bahasa apa ini? Jadi sudah hidup di Bangil itu memang tetap pakai bahasa Banjar. Kalau kita kan Islam Nusantara, jadi kayak iya, kayak saya itu sering dapat SMS entah berapa sampai lupa lah jumlahnya. Gus, saya ini orang Sunda, tolong ya kalau ngaji bahasa Indonesia. Kadang orang Kalimantan, orang Sulawesi. Padahal saya sebetulnya mau fanatik kayak orang Banjar. Jadi wah mati ada. Saya tuh sering dapat SMS itu ya orang-orang apa? Ya youtuber itu. Gus, tolong kalau ngaji pakai bahasa Indonesia, ini nggak sama sekali nggak paham bahasa Jawa. Ini cerita ya. Jadi saya mohon sekali ya, jadi tauhid itu kuatkan. Kalau kamu tauhidnya tidak kuat, cari didnya. Cari apa? Didnya. Kalau kamu melogika Allah tidak kuat, lalu sebelum Allah siapa? Kalau masih ada siapa, ya itu saja yang Allah, bukan yang lain. Pokoknya Allah harus yang paling awal. Lalu kalau kamu itu masih janggal, tetap akal kita luwih gampang nompo alam ini wujud karena sebab, timbang wujud tanpa sebab. Lha iku jenenge did. Paham ya? Karena lebih gak masuk akal sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Artinya kalau kamu bilang sebelum alam ini ketiadaan, berarti ketiadaan penyebab wujudnya alam. Ya malah gendeng bareng dong. Barang ra ono kok wujud to barang sing ono. Oke, milih gendeng apa waras? Waras. Makanya agama ini liqaumi yaqilun, bagi wong sing waras. Nah, nanti terserah kamu. Nanti mungkin akhir Fatihah. Apa menerima logika kerpean? Nah, kalau menerima, aku iso niru saya tadi. Paham ya? Tapi masalah wong niru biasanya ra fasih. Cek baleni neh. Pomone kono wis nggawa godo. Oh. Hanya saya tuh punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nanti sowan kula. Sak kepala sekolah, sak kru. Gara-gara kurang ajar tenan. Tapi guru SD oknum mboten banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata, mau ada ujian. Ada guru supaya kelulusannya tinggi, ayo udah dibocorno wae. Ya ono didik. Sing guru umume jumhurul guru ya jangan, nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah, guru yang satu ini setengah tahun mondok. Ora. Wong ujiane mau karena akhirnya dibocor kiai iki barang donya kok. Kurang ajar, kurang ajar. Nak ra percaya takono Gus Balu. Piye gitu. Kowe iku iso sowan iki. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiai-kiai ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung loh. Kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Modin, paham ya? Akhirnya takok, sowan kula. Kula pas ning gerdu ya, gerdu pondok ning kula sinau Pak. Kok guru-guru rene kono apa? Gus, apa betul, Pak? Aku ya tentu mendukung kebijakan ra iso dibocor to. Aku ya terus mending ngene. Iya nek ujian bukan nakir iso dibocor ya, tapi ujian nasional iki ora ujiane bukan nakir. Sembrono. Dadi ono utek aneh ku yo ono niku. Aku ya ora tau bayangno ana wong diutek ngono ku ora tau bayang. Rohku ya jok nyata. Lah nek percaya takono Gus Pak. Ya takokan pertama ngene, apa ujian mungkar nakir takok apa Gus ngene-ngene iku dibocorke iya. Lho dibocor tenan. Wah patekno wong. Repot. Repot-repot. Ya tapi ora oleh lho Kang ya bocor ujian nasional. Kulo tetep sepakat lho ujian kok dibocor. Lah soal mungkar nakir iku legal, kan wis pokoke oleh lah mungkar nakir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Modin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha, harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai awal asal usul aslul maujudat, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes sitok lah, pokoknya sementing iso. Ya. Makanya kenapa Rasulullah SAW itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunyane iso diwaris, nanti ada kesan Nabi ngumpulkan harta itu demi anak cucu. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi. Nabi orang Nabi piye to, Mus? Wes contoh paling gampang sholat. Makanya Nabi kalau mau sholat sampai as-sholatu imma. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti iki ben anak putu kula kiat sholat iki sukani dhuwit, piye menungso. Kuwate sholat tuh nak duwe dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Robbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda, Robbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan ngene, Gusti, anak putu kayak dhuwit sing akeh ben gelem sholat. Nak ngono kan materi ini nomor satu. Beliau enggak yang disebut Robbana liyuqimus sholat. Gusti, anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menuso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi kudu duit. Tapi orientasinya ya satu sholat. Napa? Sholat. Dan disebut Robbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, umati, umati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Lu itu kalau tidak Nabi tidak bisa seperti Donald Trump malah raiso, aneh-aneh. Nah makanya tapi zaman akhir ya tes-tesan sholat terus jadi karu-karuan. Oh itu kias ma'al farik cara ilmu usul fikih kias ma'al farik. Kias tapi ra karu-karuan. Ndak. Nah, tes-tesan sholat ya mesti bener Mustofa lah. Sholatnya mau werem terus mau antem. Terus apa Mustofa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut tuh. Enggak privat gak nuruhin pek. Ana laporan perbankan ana komane bulat. Kan dene anti matematika, pokoknya laporan kok ana koma bulat. Padahal koma ning bank iso triliunan. Tapi agar koma bulat no ya. Anjen santri wis biasa, misalnya badi 900, 1000. Mbok badi 1200 ya, 1000 umur pokoke bangsa koma wis apa ya. Angel bulet. Serepot. Mun kula terusno. Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas didominun iklan domenun wal bil wawi lan alif. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Apa sih? Wong Jawa tukang ngeleh jeneng wis kunane ngono biasa. Lah iya, dhisik ana wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi Anatut Thalibin. Ning daerahku ana wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh padahal Sato dadi Seto. Serepet. Lah ya Abai Sunan Ampel di Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmara. Ono Asmara barang bukan. Nah iya, wong Yogya iku ben ro syahadat iku diwarai Sunan Kalijaga syahadat. Menculot dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge ora usah kaget, paham. Kunane kuno tukang apa? Ngeleh jeneng. Syahadaten dadi sekatan wis mbok. Maulid jadi muludan. Ya, tapi ya apik ijek ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Jare Semar Samir nak apa? Cita iku togok ya. Togok ku towo terus apa? Sing cita sing apik Petruk yo. Petruk lho udah iso ngono. Berarti kene Nusantara tenan. Jadi sampean firqah iku 73, ketambahan 1, 74. Islam no? Nah, mesti ora trimo ndak ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae ora usah. Tapi wis ora masalah jeneng wae. Cara kula wis santai wae. Kula sering takut itu. Gus apa ada setuju Islam Nusantara setuju wae. Ini kan berarti ada idealis aku unimu kok aku. Wong sampean sing ngitung jawabanku ya pangeran ra kuwe wae. Wis setuju ra penting. Penting pangeran maklumi to ora. Kowe ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno. Urusane pangeran kok takok. Qala syair Abu Nuwas. Maca Abu Nuwas, Abu Nuwas. Abu Nuwas ya, ben Indonesia, no? Bener-bener. Bidominun wal wawi. Ismu jenenge Abu Nuwas iku Al Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas di Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene. Kana ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa apa banane duweni driji-driji tanu sani kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno drijine. Pokoke cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas, ayat tataharrokan itu obah terus ala atiki yang atase pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Bahri Tawil. Dzunubi in fakkartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dunubi awsar. Dzunubi uta pira-pira dosa ingsun in fakkartu lamun mikir ingsun fiha ing dalem dunub iku kasiratun akeh. La wa rahmatu rabbi uta rahmate pangeran ingsun min dunubi sange pira-pira dosa ingsun iku awsau luwih jembar. Dosaku ki kula akoni kathah Gusti, tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi solihin ing dalem ngamal saleh. In amil tu umpama lamun ngamal ingsun ing saleh. Kula ora tomak manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti terbatas. Soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ne utai sak temne ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah iku atma iku tomak sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos? Atau sesuai kriteria sholat. Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Buat Allah iku Allah maula yatuh bendoro ingsun. Allati kang wa kang telati ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoke kakean wong rabi duka musim nopo. Dina iku orang telu, sing terkait kula telu. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakadno, ana sing kon ndongakno, mbah. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng mare kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dina iku tak cara tak tekani gene ono 7 gitu, sing kawasanku tok. Tak takoki lha kok padha piye jare mergo hitungan Jawa nek kan. Padha wae. Iya, Nusantara meneh. Dadi wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mulaya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satemene ingsun lahu maring Allah wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iya ku mongko lamun ana apa ghufrana sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa in takun lan lamun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama ana. Fama mongko te apa ana ingsun ku asnau iso agawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa? Ya kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rungokno tenan. Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoki pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Kaget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawase-lawas. Ya jarimu kowe mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku, nek ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare cah iku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare Pangeran wis kliwat gak sido. Ini makanya kan kita harus yakin mlebu swarga iku mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, mlebu swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iku, paham ya? Maksudnya ku ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku Pangeran. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah, karena ikrar itu kebutuhan, nggih, ikrar itu kebutuhan. Saya tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal, mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka ini. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran. Kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga, itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak takoki ngene, Mus. 2 tambah 1 2, nak jawab 4, Mus, tetep ora tak kei popo. Terus Mustafa berhubung kapitalis, tak jawab 5 timbang ra entuk popo. Lha iku stres ora ngono? Enggak jawab, stres ora? Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nggih nate duka, masyhur ning hadis qudsi. إن لم أكن أخلق لو لم أخلق, kula apal hadis. لو لم أخلق جنة ولا نارا ألم أكن أهلا أن أطاع. Dadi Allah kadang ya cara manusa nu ngenes. لو لم أكن, umpama ora ana sapa ingsun, لو لم أخلق, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus ra sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah Pangeran iku mergo demi mlebu. Mulane Pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ra sida nyembah aku. Mboten situ Gusti, lah gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku, aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat Malik, tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat Malik. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedheki, Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiahi swarga cek ora, ya tetap Allah itu Pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, cum misalnya aku ora gawe swarga terus kira nyembah aku. Kok jawab iya, wah. Kelek tenan. Mulane cara Pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba sik. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut sik. Lagi وادخلي جنتي. Tapi status kehambaan kita ini ndak ada. Kita semua tuh angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose aja hitung-hitungan. Misalnya Ruhin kan nganggep aku sekiai ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Kali Ruhin tak kongkon di Jakarta, Ruhin ning Jakarta iki tiket iki. Opahe piro, Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang jenenge. Padahal Allah لا شريك له. Allah ora nrimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu, ubudiyah. Mulane فادخلي في عبادي. Lha iku maca Quran tenan. Lagi وادخلي جنتي. Lah iku ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel, ya Allah, ya Allah, muga waras. Mulane latih ikhlas ku dilatih. Kan kula sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani, karena tadi sekali saya nerima sowanan, nanti yang sowan itu nggak ketemu aku gak nyaman. Aku mau ngaji orang ketemu Gus Bak gak marah. Akhirnya kamu nggak karena ilmu, demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni. Wong happy raine ganteng ceria, tamune Mustofa sumpah kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas kowe ngaji ikhlas, sumpah kok totalan. Kok syukurane nang swarga khataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih kan. Cara Salman Al Farisi ngono, Salman Al Farisi ku bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare Salman, "Cung kok cung syukurane nek ning swarga." In dakhaltu jannah fa ana karim wa in dakhaltu nar fa ana laim. Kok aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Mbok syukuran cung kowe tak undang. Ya enak gratis urus swarga. Tapi aku direncana kok syukuran ning swarga. Tak undang, yakin tak undang. Tapi nak ora ketemu awas. Ora ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asih ra ketemu. Nek kapan-kapan syukuran, rugen wis usul, ana khatam jalan nyembelih sapi jare rugen. Ini kan. Tapi dekne sing kon masak. Masak wong ra doyan kabeh terus dikakno dekne. Ya dadi latih ya. Dadi latih ilmu iku berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dzati iku hak. Napa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan, kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu 2. Coba mending ngene 1 tambah 1. Jenengan kei nopo? Nek ora kei popo tak jam 15. Misalnya pangeran ngono, "Cung kowe nyembah aku ya, aku pangeranem." Lah cekek napa Gusti? Ya ora tak kei apa-apa. Ora usah Gusti. Atuk nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane aja geman sithik-sithik materi aja geman, milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi sok mben barokah bumi dicabut nak wong wis baya imaman la yubaihu illa lidun ya mbiat imam ya faktore materi. Sok ben barokatul ardi dicabut. Lah saiki wis ngono. Ane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul ardi ilang. Milih RT, milih ketua opo wae duit. Saiki karek milih ulama sing rung duit, mulane ora usah diterusno, paham. Mergo iki cek ana kompetisi fair nang ulama. Ger macane kita bener, nerangne enak cek payu. Ben nek kompetisine duit pisan wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sampean barokatul ardi iku. Nah saiki wis ra somben nabi, ngendikan somben Kanjeng Nabi. Saiki wis entek sombene, paham. Ya wis saiki iku keadaane wis ngono. Engko cek waca somben pang ra saiki. Somben iku diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki yo wis apa wis dhisik-dhisik. Wis suwi apa. Wis suwi saiki. Waca ora waran. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufika. Niki diwaca iki dungane Kanjeng Nabi. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufifa. Ing yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah Allah. Ala qabihi a'malihi ing atase ndeke amal-amale wong. Walayan sura lan ora gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Fal yat umangka donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Niki dawuh Kanjeng Nabi lho, fi duburi kulli sholatin ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa wa doa iku ngene. Allahumma dawani nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau padha sing nate riyen kula ulangno jenengan. Allahumma dawa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten innane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arja luwih ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmati Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmati panjenengan awsaul jembar mindam titimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam aku namun ora ana sapa ingsun iku ahlan iku layak an ablugha ing yen to nyampe ingsun. Ingsun nyampe rahmataka ing rahmati panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, fa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak antab luwa yen to tumeka apa rahmat ni ing ingsun. Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Itu nyata, kula ngrasane. Ane kula suwun nggih sing seneng kula ndonga ya aja sering-sering banget. Imane dijogo. Ndonga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita entuk rahmati Allah zaman urung ndonga. Entuk amane Allah ya zaman sedurunge ndonga. Entuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minal. Saiki sampean tak bedheki, rungokno tenan. Kayak kula mulai cilik kan urip. Umume cah cilik kan ya dolanan nekeran, kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham nggih napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal pangeran, yo ora donga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot, ya kudu duwe dhuwit, duwe bojo nriman, kudu duwe tangga sing apikan, cek kakean cangkeme wong zaman rung roh apa ya wis iso. Nak ngono seneng iku peparinge. Paham nggih? Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun, pertama entuk rezeki iku mergo diboking regane 1 juta. Hari kedua dibokingnya regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan kon ndi? Lah genane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang tuh goblok. Mulane kowe jogeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin mboten kan ngono iku wau. Zaman urung dagang ya tau seneng. Zaman rong PNS ya tau seneng. Zaman rong dadi mubalig ya tau. Lho bareng wis dadi mubalig larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Lha iku apa-apaan rahmate Allah zaman kita urung jaluk ya wis dikai. Mulane kula nu mboten kula nyuwun sewu, ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak, itu tidak lebih seneng. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng. Aku zaman ngontrak melarat urip ya seneng. Mergo aku sampe pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ana sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Buka bruduk ngaji mbok paham ora ya ora ora. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kurang ajar, santri sarang tapi kanca kula. Gus jenengan mbek kula ganjarane kathah kula. Lah kok iso? Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah, semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek, sampeyan ra mlebu hadis wis entuk. Wah, sembrono. Lah kok ape bantah ra iso pancen teke sapa sing golek ilmu digampangno mlebu swarga. Iku sing golek lho, Gus, ora sing entuk. Sembrono iki. Ya rada kalih murin. Riyen zaman kula teng sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai. Barang dadi kiai, ya wah kula pancet ya Gus kalah mbek jenengan jare cangkem wae. Dene ku rada kurang ajar dadi kiai kurang ajar. Nah, dene ora pati seneng mulang, nanti diomongi masyarakat. Pak Yai jenengan kok ora seneng mulang, ilmune akeh ora mulang. Terus piye ki nyalahno aku? Nggih ki nyalahno jenengan. Aku wis tau golek ilmu. Dadi dosaku wis ilang mergo wis golek ilmu. Aku wis ora golek ilmu nyalahno kiai. Bocah iku kuwacane, Pak. Mun saiki pancet sowan. Ora karu-karu. Kula rate itu, dadi dekne alasane ngono. Dekne nyen jarak. Aku pancen ra kepengin untuk ilmu. Mergo nak engko kecekel iku jenenge gak golek. Dadi nyen jarak dekne ora entuk ilmu jare jarak ben. Lah pokoke madzhab ngono. Dadi golek terus ora weruh apa? Kecekel ben mlebu hadis sapa sing golek ilmu. Kan ora ono hadis sing nyekel. Lah kiai kan wis nyekel kan wis iso. Yo hadisku ra iku le dol-dol. Hadisku malah al ulama warasatul anbiya. Lho piye Gus kok adu-adu? Lah aku ya ngadu. Kula baleni malih. Jangan sampai kita ini menjadi kafir. Kafir lughat tentu bukan kafir tidak mukmin, enggak kafir apa? Lughat. Kafir lughat itu ka'ala in sakartum la zidanakum wala in kafartum. Coba misalnya gini ya. Misalnya saya orang kaya karena pedagang. Kemudian setelah kaya saya bilang gini, wah saiki seneng duitku akeh karyawanku akeh. Dia berarti menafikan puluhan tahun yang dekne seneng mau trimo diutangi wong 10.000. Yang dekne seneng perkara dikei harapan konco. Yang dekne seneng trimo untuk kontrakan murah. Kita ini puluhan tahun punya kisah seneng dengan hal-hal yang kecil. Karena Allah punya kemampuan seperti itu. Bareng mapan kok munine seneng perkara mapan itu kan kurang ajar tenan. Dia menafikan nikmati Allah 20 tahun yang lalu. Coba zaman ke SMA. Mungkin digratisi uang numpak sepeda motor gak ditobal wis ana ora karuan. Mergo selisih dhuwit 2.000. Ki latihan dadi kiai, bojomu ngamuk terus. Salami templek tangga 20.000 seneng ora karuan. Bareng dadi mubalig kena narip. Mergo kebutuhan tinggi. Wah, aku tetep engkar nganti mati tak lawan, nganti ngarepe pangeran tak lawan sebenarnya. Kelakuan kok ngono. Oh tak lawan. Kowe aja sing lawan gak imbang, aku sing lawan. Ana kelakuan ngono. Lho saya sampai sekarang ini saya tidak sombong. Saya sampai sekarang itu biasa. Anak saya mulai yang barep, yang kedua, yang ketiga. Itu biasa sampai sekarang butuh sesuatu yang di atas 200.000. Sampai sekarang mesti bilang, "Pak, kalau setelah saya di Bapak kalau setelah dari Jogja saya belikan ini." Sampai anak saya yang paling kecil begitu. Karena nggak pernah keluarga saya mendewa-dewakan materi. Jadi biasa keinginan tertunda itu ya. Padahal tanpa saya kerja pun saya mampu. Tapi emang tak tradisikan seperti itu. Aku roh anak-anakku cilik dolanan nekeran, udan dudusan seneng aku nangis. Mergo Allah di sifat sing abadi wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi kowe iku iso guyu lan maringi kowe iso. Cah cilik-cilik dolanan udan-udanan seneng. Puluhan tahun mereka seneng hal-hal yang kecil dan Allah mampu memenes anak yang melarat-melarat ya seneng dolanan. Lali nak wong tuane melarat. Bocah ABG wengkek era karuan lali nak wong tuane dadi TKW. Coba saking pintere pengiran memenet senenge kawulane. Bareng tua-tua lali syaratnya seneng balik kondang. Syaratnya seneng PNS untuk sertifikasi. Syaratnya seneng dadi wali sing suwanane akeh. Ku apa-apaan. Seneng ora usah syarat, pokoknya anggere pengiran ngrasakno rahmat iku seneng wa anna wa athaka wa abga. Lan kula mboten nate wah kampungan buang. Kuwi nek mlebu swarga tak protes wong, yakin. Lan aku direncana kenal malaikat Malik, mesti tak kon nyurtir sing mentale ngono. Kampungan banget coba ya tadi. Ana wong nyuwun sewu lho, misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng roh rasane iso mangan mergo dhuwit kok hasil lonte terus muni, nak aku ora dadi lonte mangan opo? Lah 20 tahun yang lalu sebelum jadi lonte apa dia ndak makan? Paham ya? Apa dia ndak senang? Copet juga begitu, maling juga gitu. Sebelum dia jadi copet apa ndak pernah punya uang, apa ndak pernah senang? Kan juga pernah senang. Di dunia soleh juga gitu, di dunia soleh sudah saya puji. Sebelum jadi mubalig apa ndak pernah senang? Sebelum jadi ustadz apa ndak pernah senang? Sebelum jadi hafid apa ndak pernah? Kayak aku sedurunge kenal sampean kabeh apa ora seneng zaman nek yo melarat ya seneng ae. Urip mbek pangeran damai ora ono sing ganggu. Ya seneng ae. Saiki ya seneng mergo ketanan ya seneng ae lah wis seneng. Nggo rame-rame napa. Lah iya latih urip iku fadkhuli fi ibadi. Lah mulane kok sampean mati ya ngono. Gusti, ketika saya hidup, iya gak tahu caranya kenapa saya hidup. Wis saiki roh, kenapa kamu hidup? Kamu ndak ikut noto paru-paru, ndak ikut noto jantung, ndak ikut noto oksigen. Tahu-tahu hidup. Berarti hakikat kita hidup tuh tahu caranya ndak? Ndak tahu, tahu-tahu hidup. Lah kalau begitu kenapa kamu mati takut? Aku nek seneng lemah, terus carane urip piye? Zaman kowe urip lah ora roh carane. Berarti ya ngene Gusti mati nggih pun. Zaman urip kula ora roh carane urip, mengke mati ya ora roh meneh. Cuma kula tetep roh nek annaka ala kulli syai'in qadir. Iku kawula tenan, iku fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Wong saiki ora logika. Menurut logika, logika mbahmu ngono. Ya tobat yo. Ya tobat yo. Nggih, enggak nggih terus pokoke kok. Tapi wis keren, ini jawab nggih wis keren. Ya, pokoknya jika amal saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Ya, aku mau. Misalnya kepengen seneng nak cara pikirane wong ngenteni di dhuwit, ngenteni dadi pegawai negeri, dadi kiai top, dadi mubalig kondang, ora usah ngono. Nak kowe kepengen seneng, Allah duwe cara carane nyenengno kita tanpa itu semua. Mergo Allah duwe sifat apa wa annahu wa adhaka wa abka. Wa annahu lan satemene Allah iku adhaka. Wa ya Allah iku adhaka zat sing maringi guyu. Wa abka lan sing maringi nah. Mergo li anna karena saat temen rahmati Allah taala wasi'at jembari apa rahmat kula ini saben-saben perkara ya arhamar rahimin.